I'm okay, I'm fine. Kincana, Kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak ibu ingkang kinurmatan, ing dinten iki sumangga kita ngaturaken syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan rahmat saengga kita saged kempal wonten mriki ngangge ngengeti pendidikan nasional. Sangat perlu kita sedaya sumerepi pemerintah bangsa Indonesia dan dalam kitabipun Undang-Undang 1945 sampun wonten program wajib belajar 9 taun. Wekdal Nabi menika tasih gesang nempel wonten program lan perintah wajib belajar kagem umat. Perkara niku sedaya umat beliau saged dados umat ingkang ngadahi ilmu pengetahuan ingkang apa kang sedaya mboten dados umat ingkang bodoh. Menika uga pangendikane Nabi dalam riwayat Ibnu Abdil Bar, pados ilmu niku tekan negeri Cina mboten napa-napa. Ing agami Islam menika kita diwanti-wanti madosi ilmu kanthi lebih. Para hadirin ingkang kinurmatan, ing dinten Hari Pendidikan Nasional punika monggo kita sedaya kula lan panjenengan ningkataken malih anggenipun kita pados ilmu. Menika ilmu agami utawi ilmu pengetahuan. Ilmu ingkang wonten hubungan kalian gesang ing donya lan wonten ilmu ingkang kalian akhirat. Cukup semanten sesora ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten kalepatan kula nyuwun agunging pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.